Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alu lillahi mimma zar'a minal harthi wal an'ami nasiban faqalu hadza lillahi bi za'mihim wa hadza li syurakaina. Fama kana li syurakaihim fala yasilu ila Allah. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila syurakaihim. Sa'a ma yahkumun. Wa ja'alu lan padha gawe sapa kufar Mekah, kufar Makkah, tegese pira-pira kafire wong Mekah. Gawe lillahi krana Allah, krana arai Allah, utawi krana demi Pengeran. Mimma sanging perkara zaroa ingkang menciptakan, ingkang gawe sapa Allah, khalaqa tegese gawe sapa Allah. Rupane minal harsi saking napa tetumbuhan utawi tanduran, aizari tegese tanduran, wal an'ami lan raja kaya kados sapi, wedhus, kambing. Wong-wong kafir Mekah duwe tradisi nasiban ing gawe bagian, gawe jatah. Nasiban ing gawe jatah utawi bagian. Utawi bagian. Yasrifu lahu kang padha nasarofna sapa kufaru Mekah hu ing mazaroa. Ila difan maring pira-pira tamu. Wal masakin lan pira-pira wong miskin. Wali syurakaihim lan gawe jatah kanggo sekuton-sekutonane pangeran utawi ini lho kados berhala, kados bal lata usian syuraka ndur bahasa Arab nopo. Berhala-berhalane kufar lan kanggo jatah berhala-berhalane kufar. Nasiban ing siji jatah. Yasrifu nahu kang mbagehno sapa kufar Mekah ing nasib ila sadanatiha. Ila sadanatiha maring juru kuncine napa syuraka, tukang ngurus lata dan sebagainya. Faqalu hadza lillah. Faqalu mongko padha ngucap sapa kafir Mekah. Hadza lillah. Hadza utawi iki siji bagian lillahi bagiane Pengeran, bagiane Allah. Ngucape mau bizak mihim sebab salah sangkane kufaru Mekah. Nyongko tidak berdasar bahasa Arab jami. Salah sangkane kufaru Mekah bil fathi kelawan fathah wa dhamilan. Wa hadza li syurakaina, wa hadza utawi ikilah siji bagian iku syurakaina kedue pira-pira sekutonan kita. Ini Lata dan sebagainya, Lata, Uzza, Hubal. Fakanu mongko ana sapa kafir Mekah. Iku idza saqata nalikane gugur fi nasibillah. Ing dalem bagiane Allah apa seun apa perkara. Min nasibiha saking bagian jatahe syuraka. Iltaqatu mongko padha metuki utawa njupuk meneh sapa wong kafir Mekah ing sek. Au fi nasibiha utawa sing ceblok jatah bagiane syuraka. Seun apa perkara min nasibihi saking bagiane Allah. Tarokuhu mongko padha ninggal sapa kufar Mekah ing sek. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar Mekah, inna wa tak temne Allah ghaniyun niku zat sing ora butuh an hadza sang iki. Kama qala ta'ala kaya oleh nikahno sapa Allah ta'ala, fama kana di syuraka ihim fala yasiru ila Allah. Fama mongko te apa wae kana kang ana apa mai syuraka ihim keduwe sarike, keduwe sekutonane kufar Mekah. Fala yasiru ila Allah. Mongko ora tumeka apa ma ila Allah maring Allah. Eli jihadi tegese krana arai Allah. Wa ma te apa wae kana kang ana apa ma lillah krana Allah sing diperuntukkan Allah. Bahwa mongko te ma yasiru. Iku tumeka apa ma ila syurakaihim maring syuraka mitra-mitrane utawi napa sekutonane kufar Mekah. Sae elek banget bisa elek banget apa ma perkara yahkumuna kang padha gawe aturan sapa kafir Mekah. Hukmuhum utawi aturane kufar Mekah hadza ikilah hukmuhum. Wa kadzalika lan iku mengkon-mengkon salah pola pikirin. Kama zayyana lagu ma dzikira kaya oleh ngekeki pepaes sapa apa lagu maring kufar Mekah mak ing perkara dzikira. Kamu disebut apa ma? Zayyana iku ngekeki pepaes. Pepaes ini sawangane apik ra pelen. Jadi istilah zayyana teng Quran barang-barang sing nutupi kekurangan ini zayyana. Dikasirin maring barang sing akeh minal musyrikin. Qatla auladihim ing mateni pira-pira anake kafir Mekah. Dilwati lan den pendem urip-uripan. Sapa sing ngekeki pepae syuraka'uhum, sapa pira-pira koncone utawi sarike utawa mitra napa mitra kebatinane kafir Mekah. Supaya kula maknani mamang turuti mawon, mboten aturane ngoten. Syuraka'uhum sapa kanca kebatinane utawi kanca napa sing ora bener-bener minal jinni saking jin. Lafat syuraka'uhum bi raf'i kelan rofa. Fa'ilu zayyana dadi fa'ile lafat zayyana. Wa fi qira'atin angin siji qira'ah bi bina'ihi kelawan den mabni'none zayyana li maf'ul mari maf'ul. Dadi zuyina. Wa raf'i qatli lan ngrofakno lafat qatlu. Dadi diwaca qatlu. Sebagian qira'ah ngeten wa kadzalika zuyyina likatsirin minal musyrikina qatlu auladahum syurakaihim. Sebagian qira'ah niku qatlu auladahum syurakaihim. Jadi wa raf'i qatli lan rafa'na lafat qatlu wa nasbil aulad. Jadi qatlu auladahum lan nasabna lafat aulad. Jadi qatla auladahum bihi kelawan dawuh qatlu wa jarri syurakaihim lan ngejerno lafat syurakaihim. Jadi boten kados kira kan zayyana likatsiri minal musyrikina qatla auladihim syurakahum. Sebagian qira'ah qatlu auladahum syurakaihim. Bi idhofati iklan idhofae lafat qatla lan syuraka. Kelawan idhofana lafat syuraka iki. Wa filan iku tetep ing dalem ikilah bacaan, mesti bacaan qatla au qatlu auladahum syurakaihim. Al faslu ta misah bainal mudhof ing dalem antara mudhof wal mudhof ilah di maf'ul kan maf'ul. Wala diru lan ora bahaya apa ikilah faslu. Wa idhofatul qatli utawi nyendekno pembunuhan ila syuraka maring syuraka iwi amrihim krana ngridune syuraka bihi lan ikhlas qatl. Liurduhum supaya padha ngrusak. Liurduhum supaya padha ngrusak sapa syuraka hum ing kafir Mekah. Ay yuhlikuhum tegese ngrusak sapa syuraka hum ing kafir Mekah. Wa yalbisulan supaya gawe kejumbuhan utawa gawe campur aduk sapa kufar Mekah utawi syuraka. Eyak litu tegese gawe campur aduk sapa kafir Mekah utawa syuraka alaihi ing atase kafir Mekah. Dinahum ing tatanan aturan sing berlaku teng kufar Mekah. Walau sa'umpama ngersakno sapa Allah mafa'alu mongko ora padha nglakoni sapa kufar Mekah ing ikilah perkara, maksudnya barang-barang sing salah iki. Fadzarhum mongko ninggalo sira Muhammad hum ing kafir Mekah. Wa malan ninggal ing perkara ya baruna kang gawe wegoro sapa kafir Mekah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kafir Mekah hadhihi an'amun utawi iki iku pira-pira raja kaya nggih kados sapi, kados wedhus, kados wa harsun lan tanaman, kados buah-buahan. Iki buah iki tanaman hijrun iku barang sing haram, haram tegese barang sing haram. Maksudnya tidak sembarang orang boleh makan. Layat amuha kang ora oleh mangan ha ing ikilah an amlan haras sapa ilaman kecuali wong nasau kang ngersakno kita. Khodamatul ausan tegese pira-pira juru kuncine atau juru ladene pira-pira berhala. Wa ghairuhum lan liyane khodamatul ausan. Oleh ngucap ngono bizamihim ya sebab salah sangkane kafir Mekah ela hujjat alahum fihi tegese ora ana alasan sing masuk akal sing iso diterima. Wa an'amun lan pira-pira kewan khurimat ingkang den haramno apa zuhuruha pira-pira gegere an'am. Fala turkabu mongko ora den tumpaki apa an'am. Kasawaid wal hamai kaya dene kewan-kewan sing niku contoh-contoh kewan sing dipersembahkan kangge berhala kasawaid wal hamai. Ya unta-unta sing layak ditumpaki tapi ora ditumpaki mergi pun di napa di sesajekno kangge berhala. Wa anamun lan pira-pira raja kaya la turuna kang ora nyebut sapa kafir Mekah isma wa ing asmane Allah alih ing atase an'am ing dadap kita. Nalikane nyembelih an'am, bali turuna balik padha nyebut sapa kufar Mekah isma asnamihim. Ing nyebut nama-nama berhalane kufar Mekah. Wa nasabu zalika ila Allah. Lan padha nisbata sapa kufar Mekah zalika ing mengkono-mengkono kabeh ila Allah maring Allah. Ora nglakoni ngono iku kabeh iftiraan alaihi krana gawe goro, gawe Gawe aturan anyar, gawe napa? Gawe-gawe gorok alaihi ngatasi Allah. Sayajzihim bima kanu yaftarun. Sayajzihim bakal males sapa Allah him ing kafir Mekah. Bima sebab perkara kanu kang ana sapa kafir Mekah iku yaftaruna iku gawe iftira, gawe napa? Gawe gorok, gawe-gawe goroh sapa kafir Mekah alaihi ngatasi. Wa qalu lan padha ngucap sapa kafir Mekah, ngucape ngene, ma fi butuni hadzihil an'am, utawi apa sing jerone ikilah pira-pira raja kaya, ail muharramati tegese sing den haramno. Wa ya as-sawaib wal bahair, kewan-kewan sing diperuntukkan berhala, sing di napa, sing disesajen. Iku khalisatun murni, halal tegese halal lidzukurina keduwe wong lanang kita. Wa muharramun lan den haramno ala azwajina ing atase bojo-bojo kita ayin nisa. Tapi wa in takun namun ono opo ikilah an'am iku maitatan mati. Nah, sebagian qiraah wa in takun maitatun, namun ketemu kewan mati. Tetapi wa iyakun niku dadi. Nah, kira itu kan wa iyakun maitatan. Jadi wonten qiraah wa iyakun maitatan, wonten sing wa in takun maitatan, terus qiraah ketiga wa in takun maitatun. Birrofi lan rofa maitatun. Wa nasbi lan nasab maitatan. Ma ta'nisil fi'li sertane mu'anats fi'il, berarti wa in takun maitatan. Wa tadzkiri lan mudzakarno fi'il, berarti wa iyakum maitatan. Kira kita. Fahum fihi syuraka. Mongko utawi kafir Mekah fihi ing dalam ikilah kewan iku syuraka iku pira-pira oleh bareng-bareng. Sayajzihim bakal males sapa Allah ing kufari Mekah sapa Allah Allah wasfahum. Ing cara berpikir ya, napa cara napa, cara melogikane wong kafir zalika ing kono-kono kabeh. Ditahlil kelawan ngalalno wa tahrim lan ngaramno. Jaza tegese Allah males ing perilaku wasi. Inna satemene Allah hakimun dat sing bijak fi sun'ihi ing dalem napa tindak lampai Allah, alimun dat sing pirsa bi khalqihi kelawan makhluk Allah. Qad khasira teman-teman tuna sapa alladzina wong akeh qatalu kang padha mateni sapa alladzina bitakhfif wa tasdid qatalu. Dadi nak tasdid berarti qatalu. Jadi qad khasira alladzina qatalu tawi qatalu wa tasdid lan tasdid. Auladahum ing pira-pira anake kafir Mekah bil wa'di kelawan den pendem urip-uripan safahan krana bento jahlan tegese krana bento bighairi ilmin kelan tanpa ilmu. Wa harramu lan padha gawe aturan haram sapa kafir Mekah ma ing perkara rezeki ingkang ngekeki rezeki ing wong akeh sapa Allah. Mimma sing perkara dzikra kang den sebut apa ma. Iftiraan ya krana gawe goroh ala Allah ing atas Allah. Qad dhallu teman-teman sesat sapa kafir Mekah. Wa ma kanu lan ora ana sapa kafir Mekah iku muhtadin iku nampa petunjuk kabeh. Iku muhtadina iku nampa petunjuk kabeh. Niku sak qadiyah yang kula terang mulai ngarep. Terus mulai ayat napa? Wa ja'alu lillah. Niku sak paket ngantos sak qadiyah ngantos qad dhallu wa ma kanu napa? Muhtadin. Terus mulai wa ja'alu lillah. Sampeyan tak critani kronologi tarikh ngeten. Terus sing jelas teng Masjid Haram wonten Ka'bah. Terus iki kula critani dasar tarikh yang mujma' alaih, sing boten Israiliyat, sing boten mitos, yang tarikh-tarikh sing mujma' alaih. Di teng Mekah. Teng Mekah ini wonten Ka'bah. Ini Ka'bah sing dikajeni tiang-tiang. Nah, Ka'bah niku pinggire niku berhala-berhala. Nah, termasuk sing paling keren niku kados Lata, Uzza, ya sing disebut napa Walata wal Uzza niku. Terus sing nguasai Ka'bah niku kelompok-kelompok sing dominan zaman Kanjeng Nabi tesih dadi wong biasa. Ini golongan Abi Jahal, Abu Lahab, terus sinten, Abi Sufyan. Sehingga ketika Nabi Muhammad jadi nabi, niku orang-orang kafir Mekah, terutama Abu Jahal jenenge niku Abdul Hakam ya. Jadi sampean orang Arab niku nak nyeluk Abu Jahal sinten, Abdul Hakam, bapak kebijakan. Jadi dianggap wong paling nopo? Bijak. Dia Abu Jahal itu sosok sing sangat-sangat religius. Jadi Abu Jahal, sing sampeyan Abu Jahal itu. Cara wong Islam itu Abu Jahal, padahal tiang kafir riyen nak nglakobi Abdul apa? Hakam, tiang sing sangat nopo? Bijak. Niku mulai esok sore penggaweane ngeten seputar Ka'bah. Ini senenge nggih salat, nggih senenge wiridan. Jadi orang baik, dia itu religius sekali. Cuma cara dia religius, dua metodologi kuno ini ku pangeran itu dipersonifikasi, diwujudno ning bentuk patung. Eling-eling. Ya, sampean tak oleh keliru, maksudnya kalau nak keliru salah paham tenan. Pangeran itu digambarno. Jadi kados mirip metodologi Cina, kados misalnya dewa iki dewa hujan, iki dewa angin, iki dewa keberuntungan, kok dewi Kuan Im dan sebagainya. Lah niku mereka mengatakan itu Lata. Lata itu contoh kata al ilah, al uzza contoh kata al aziz. Manat itu contoh kata al manan. Jadi dia iya, berhala-berhala itu dianggap satu wasilah untuk meditasi, komunikasi dengan pangeran. Sehingga ben para pangeran tidak kok pinggir Ka'bah. Ini sejarahnya. Jadi bolak-balik tawasule wong kafir ya mbek napa? Ka'bah. Jadi berhala itu orang keren, ora pati bertuah, nak orang pinggire napa? Ka'bah. Lah tiyang Mekah mulai riyen masuk gendo-gendo di tradisi lomo. Saking lomane ngoten. Jadi misalnya duwe sapi lima, atau duwe unta lima, sing sitok dipersembahkan khusus Lata Uzza. Lah nek wis dipersembahno, wis diakokno cara Jawa. Iku ya ora ditumpaki, ya ora disembelih. Wong wis tak akokno berarti ya wae berhala iku. Sejarahnya panjang, sehingga ada tradisi sesajen. Nah, sesajen ki ngoten, nek wis nyembelih unta tapi ngekeki buah-buahan kok didakok pinggire Lata Uzza, didakok pinggire Ka'bah. Jadi terus pangeran cerita, nakalane pangeran iki dibagi. Berarti cek umat tauhid. Sari ke Lata Hubal iki bagi. Lalu itu nih pangeran nasi spesial, sing jatah Allah itu berarti jatah wong kiri-kiri. Nak sing jatah Lata mbek Uzza, jatah wong sugih-sugih, yaiku sing tukang ngurus Ka'bah, sadanatil Ka'bah. Soalnya walhasil wonten tradisi. Lah tradisi begitu ya, mulane niku eling-eling, nak haji ojo berlebihan, sampe nak tawasul pinggir Hajar Aswad ojo berlebihan. Sebab sejarah Ka'bah dianggap sakral kemudian berhala didakok pinggir itu tua, sangat-sangat tua. Sehingga Nabi Muhammad niku terus ora seneng sholat di Masjid Haram. Dia nilai iktikaf teng Gua Hira. Mergo Masjid Haram wis penuh kalian apa? Berhala. Malahnya kabeh ahli tarikh sepakat kenapa Rasulullah nate 16 bulan zaman teng Madinah sholat boten madhep Ka'bah. Kok madhepi Ka'bah padha karo madhepi Lata mbek napa? Dan kabeh ahli tarikh sepakat ketika Fathu Mekah Nabi ya sibuk ngerubohno bro sampai ngendikan جاء الحق وزهق الباطل ke pinggir Ka'bah iku bab napa? Intine cara berpikir wong kafir mbek sampean padha iku tawasul mbek Ka'bah. Tawasul mbek napa? Ka'bah. Iki berhala urung keren, urung ning pinggire napa? Ka'bah. Nah, dan mazhab ini malah harus salah. Dan mazhab ini, tarikh ini yang diyakini Wahabi. Sebetulnya tarikh ini musbalik, tarikh ini musbalik. Tapi kemudian oleh Wahabi menjadi mazhab resmi. Semua bentuk tawasul pada kiswah Ka'bah, pada kuburan Nabi Muhammad dihukumi no syirik. Paham ya? Mergo sejarah Ka'bah tau dikonokno, jadi ku nggon sesaji nyesajeni Lata Uzza Hubal dan sebagainya. Mungkin tersinggung ora wis secara tarikh. Sampai Wahabi diresmekno jadi mazhab negara, ngono iku dihukumi musyrik. Paham ya? Sebab itu kalau ini cara Wahabi. Terus ketika periode kados zaman Mbah Hasyim Asy'ari ke Mekah terus sampai adik Mbah Baidowi Kiai Muhaimin. Ini sejarah Nahdlatul Ulama gak sederhana gitu. Jadi ketika Pangeran Syarif di Mekah itu berkuasa, terus ada polemik-polemik mazhab. Kemudian golongan Mbah Hasyim Asy'ari, Kiai Muhaimin, terus ya, pokoknya wong alim-alim sing Mekah. Kiai Muhaimin itu masih mbah saya karena beliau saya meninggalnya di sana, itu adiknya Mbah Dowi, Mbah Dowi Lasem. Itu dulu. Terus bikin, ya itu tadi, bikin Samrotur Raudhah ya. Mulane awale NU riyen wonten karangan jenenge apa? Samrotur Raudhah. Itu ngarang-ngarang kitab yang menentang kebijakan itu, terus kirim delegasi ulama untuk menyatakan yang tidak sependapat. Jadi, sebab itu diarani Nahdlatul Ulama, gerakan para ulama. Saya ya wong awam, mbok ulama ya ora roh soalnya. Jadi kan ngaku NU berarti ngaku ulama. Go singkatane Nahdlatul Ulama, gerakan para apa? Ulama. Mulane aku mau NU, aku wong awam. Jadi nek ngaku NU berarti ngaku ulama. Mergo NU singkatannya apa? Nahdlatul Ulama. Nah, kenapa dikatakan Nahdlatul Ulama ya? Karena tadi itu sekumpulan ulama ya, golongannya Mbah Hasyim, Mbah Muhaimin itu ya. Dulu Mbah Muhaimin yang paling berperan jauh itu Mbah Muhaimin. Ya Kiai Muhaimin, ya. Gus Muhaimin itu ya. Adiknya Mbah Doi langsung, kalau ada adiknya kakaknya. Adiknya kan. Mohon, terus pemerintahan Wahabi nganggap resmi secara fatwa bahwa itu syirik. Semua perilaku yang tawasul dengan Ka'bah itu syirik. Ya, terutama era jaya-jaya Wahabi, ya, terus mulai Pangeran Saud sampai terakhir kasus fatwa nih bin Baz, Abdul bin Baz yang baru buat kapundhut kemarin. Sehingga Wahabi itu kata Sayyid Muhammad itu Mekah nggak nyaman sekali. Bahkan kitab beliau Sawariqul Anwar ini biasa mau tidak tentara-tentara apa? Wahabi. Padahal kitab Sawariqul Anwar ini kitab karangan Sayyid Muhammad ya tentang dungo, tentang tawasul, di cara mereka sih ya tidak ya nyaman saja mereka. Wis nginjak-nginjak kitab ngerasa ibadah. Nah, bodoh nggak sih nanya kowe sirik sampai nangis. Kowe nak darani kowe musyrik. Musyrik kok ambek nangis. Nah, cara kowe ya janggal. Kitab tidak kok bangga, ngidak-ngidak kitab kenapa? Ya mazhab ku hanya serah sambung, menyen beda aliran ku serah sambung. Jadi sing ziarah ning kuburan mantep taqarrub, sing Wahabi ngukumi musyrik ya mantep taqarrub. Ya akhirnya ini jadi mazhab. Cerita begini kemudian jadi mazhab. Mazhab Wahabi. Sebab niku nggih kula cerita nggih. Karena sejarah Ka'bah selalu dibikin tawasul secara salah. Niku Sayyidina Umar saat ngambung Hajar Aswad, itu tadi mesti komentar. Mergo kuwatir tradisi jahiliyah terulang, yaitu setiap terkait Ka'bah kok kepinginnya tawasul. Ini sampai Sayyidina Umar ketika ngambung Hajar Aswad ini pun masyhur mesti ngendikan alimtu annaki hajarun la tadurru wala tanfa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabbaltuki ma qabbaltuki. Aku tetep roh kowe watu. Soal aku ngambung urusan liya, mergo Rasulullah ngambung kowe. Tapi tetep kowe watu la tadurru wala tanfa. Kowe tetep ya ora mandoroti ya ora manfaat. Wah, niku berulang. Sayyidina Umar ekstrim zaman jadi khalifah. Termasuk ekstrim niku, wong ngampe ngambung Hajar Aswad kok komentar bareng. Niku ekstrim. Umumnya wong liya nangis rebutan malah niku komen. Dan itu muttasil sanad kula. Itu sama lihat di Bukhari, di Muslim itu mesti begitu Sayyidina Umar. Kemudian di Hudaybiyah itu ada Sajaratul Ridwan. Ini ku zaman peristiwa Nabi badhe haji dihalangi wong kafir Mekah. Ini ku mandek teng Hudaybiyah. Terus Nabi ngirim utusan Sayyidina Utsman kan rundingan nanti Abi Sufyan. Terus ono kabar Nabi Sufyan dibunuh. Sinten Sayyidina Utsman? Dibunuh. Kalau Kanjeng Nabi nganakno Baiatul Ridwan. Sopo sing seneng aku tenanan kudu wani mati demi nyelametno Sayyidina Utsman. Terus dikenal jenenge Baiatul Ridwan. Lah, Baiatul Ridwan iku cara Quran tahta syajarah. Iku ning isore wit gedhe. Pun periode Abu Bakar wit iku tesih. Sehingga sahabat itu sering nostalgia gitu, mriku ape donga gitu, mriku ape tawasul. Ambek Khalifah Umar diketok, ini Umar perkara. Mergo mare wong bos. Berarti Hajar Aswad dia dikomentari, Sajaratul Ridwan diketok. Berarti ini kalau kita sejarah. Dan itu yang selalu dipakai Ibnu Taimiyah, dipakai oleh Wahabi. Sehingga menjadi mazhab resmi yang berbau-bau tawasul dihukumi apa? Syirik, dihukumi kufur. Tapi yang perlu sampean ketahui bahwa Ka'bah itu satu tempat nih waktu sing dihormati jahiliyatan wa islaman. Wong jahiliyah yang hormat, wong Islam itu apa? Cuma carane hormat. Lah, kowe mirip sing jahiliyah dan mirip sing Islam niku berapa? Nak mirip jahiliyah yang monggo, nak mirip Islam itu apa? Monggo. Tapi waktu Ka'bah yang misteri Tuhan. Lah, mas, cerita tentang begini itu oleh Wahabi dijadikan mazhab resmi, yaitu terus dihukumi syirik sampai ngerahno polisi sing kesuwen donga ditutuki, sing ning raudhah donga ditutuki bisa. Menurut ruh-ruh, itu mergo kon mire itu setan. Lah, kemudian ya, kalau cerita itu secara tarikh begitu. Terus karena Wahabi kuasa dijadikan mazhab nopo? Dijadikan mazhab resmi sampai ngerahno polisi, fatwa bebas, dan sebagainya. Wong kula sering maca bukune Abdul bin Baz. Ya, Abdul bin Baz ya termasuk sudah sing tukang imami Masjid Haram bareng ora pro Wahabi. Makanya nak rata-rata kanca-kanca kula sing murid Sayyid Muhammad itu gelo banget gara-gara nih sebesar Sayyid Muhammad mawon badhe disolati di Masjid Haram sampai polemik. Mereka kata Imam Masjid Haram sih setuju. Mereka beliau dianggap Sunni. Ini dianggap Sunni kok ora gelar baik, dianggap musyrik. Wahabi muni Sunni artinya apa? Musyrik percaya akeh. Jadi gelar Sunni ora kehormatan. Napa dihukumi napa? Kalau muni Syiah, muni Syiah ora ngenyek. Nah, cara wong Iran ini penghormatan. Hadza Syiah ini penghormatan. Nah, cara kowe, oh, Syiah wong ae. Ya repot kan wong wis beda mazhab. Kowe muni PKNU iku nak jare sing seneng penderek kiai. Jare ora seneng partai semalan. Wong seneng ora seneng kok repot. Wis pokoke barang kena seneng ra seneng. Itu sampean ngambung Hajar Aswad kalau sampean ibadah, cara sing ra seneng dianggap napa? Lah, supaya ra musyrik ya ngambung mek komentar niku. Lah, tapi apa wani sampean? Misalnya sampean jadi tukang apa sih, tukang kaji sing tukang marahi Amir no, Amir Rohat. Utawa sing ya pokoke maklar-maklar kaji. Sampean wani bimbing jamaah haji, nanti kalau mencium Hajar Aswad, tirulah Sayyidina Umar. Kamu mencium sambil komentar, wani sampean gawe KBIH panduane para jamaah KBIH kula mungkin nak ngambung Hajar Aswad niru Sayyidina Umar. Sederenge ngambung komentar. Wani sampean gawe. Nara gruduki wong akeh. Wong Madura itu bisnis ngambung Hajar Aswad pirang dirham dikawal. Itu kanca kula sedanten sing bisnis ngoten. Jadi nek rebutan piye iso ngambung tanpa halangan, bayar piro. Artinya diperjuangkan kayak itu kok terus ngambung etikanya malah tanpa komentar. Alimtu annaki hajarun la tadurru wala napa tanfa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabbaltuki ma qabbal, dan sanad itu sahih. Kamu lihat di Bukhari, di Muslim, sampai Musnad Ahmad begitu. Tapi kan nggak mungkin kita-kita yang Sunni, yang NU gawe panduan KBIH wani kan? Di KBIH terus panduannya nanti supaya tidak musyrik kalau nyium Hajar Aswad komentar dulu. Lakukan kayak yang dilakukan Sayyidina Umar. Karena dawuhe Nabi alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin al mahdiyyin. Wani kan? Nggak berani kan? Itu masalah-masalah yang ya malah para wani mungkin atau mriku nggon mustajab jinan donga napa ana kesembadan. Malah kan maklaran begitu malah. Nah, cara Wahabi kok kesembadan, gak musyrik piro-piro. Taruhane musyrik gak musyrik. Wong Abdul bin Baz kula nate maca karangane, kadang yo beliau itu yang wuto, lama alim kan wonge ngalim tenan, Abdul bin Baz alim tenan, terkenal itu. Wong makam putih nembe. Saya itu banyak baca karangan beliau, jadi kalau ngerti betul arah pikiran beliau, termasuk sehingga mel takhrij Fathul Bari, jadi syarahnya Bukhari itu edisi cara bahasa Indonesia editing akhir tangki itu ngangge beliau bin Baz. Niku kadang ya naif, artinya naif ini. Jadi kadang ya kayak nak ngarang ya kadang kayak preman. Karo dene lah, cara Jawa ngeten dene. Dene nggih dene ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin. Kowe nak ning pinggir Nabi sing bengok-bengok. Kok ngrameni, ganggu Nabi. Karo dene lho wong ziarah kok ngrasa takor. Bumi-bumi wiridan banter-banter ora ya ganggu Nabi. Nak seneng Nabi ya sing ngrameni. Alhasil itu preman juga ya. Artinya dene gawe dalil la tarfa'u aswatakum fawqa sautin. Jadi tak bimbing Nabi, jebule wiridan banter-banter ngrameni. Itu saking membabi butanya pada mazhab Wahabi sampai dalil apa dinggo. Termasuk kowe wiridan pinggir wali dan ketasopan mulai jam tidur. Ekstrim banget tuh. Padahal kita ziarah mantep mandi jam 3 bengi. Lah, malah itu dianggap kan? Kalau dene lho wong niat hormat kok ngrameni. Wa qala ta'ala la tarfa'u aswatakum fawqa sautin. Nabi. Wa hadzal nabi naimun baina yadaykum. Wa antum tarfa'una aswatakum. Iki delok nabi wis sare, wis sumare, coba rame. Lho, itu sampai begitu. Beliau oleh istidlal itu sampai begitu. Nah, ini versi Wahabi, versi sampeyan. Nah, sampean aku, lah dalile wong NU apa? Nah, terus order kan sampean. Sampean harus grogi ilmu ini terus order. Nah, anak kita kadung tawasul dalile nopo? Lah, itu masalah ilmu terus di order. Nah, sampean order kula, nak dalile wong NU ngeten, jare-jare ini ngeten, sing ning kitab-kitab ya kitab-kitab sing digawe pegangan. Kemudian banyak riwayat loh ya. Kemudian banyak riwayat tentang misalnya Aisyah, istri Nabi, itu menyimpan bajunya Nabi, qamisun Nabi. Setiap ada orang yang sakit itu dicelupkan di air, kemudian bekasnya diminumkan. Intinya Aisyah yang paling tahu apa yang menjadi musyrik dan tidak, ternyata punya perilaku tawasul. Andaikan musyrik seperti itu musyrik, tentu Aisyah tidak akan melakukan. Sampai kados tenggene Pakistan, teng Turki, sing wonten jelas teng Turki. Teng Turki rak wonten masjid Uwais Al-Qarni. Itu kan sampai sekarang itu, sampai nak delok teng Trans TV nopo teng Jejak Rasul nopo teng nopo, itu kan ya ada di kitab-kitab memang ada. Dalam sejarah kan ngeten. Di Rasulullah itu kan dikandani malaikat Jibril. Wong paling afdal iku Uwais Al-Qarni. Wong intine ceritane Uwais Al-Qarni. Terus karena Uwais Al-Qarni sowan Kanjeng Nabi pas gak ketemu, Nabi itu punya satu qamis, satu baju. Karena Nabi ngutus tiang sahabat, iki kayak Uwais Al-Qarni. Baju itu mulai periode Uwais Al-Qarni nanti sama ini dia bagian teng Turki. Niku dia mulai riyen digawe tawasul-tawasulan. Ya kados mau, ini model jimat-jimat ala Kiai NU diperes, diombe, dan sebagainya. Lah, riwayat itu terus sebagai dalil perilaku Aisyah itu, fi'lu Aisyah itu jadi dalil ahli sunnah bahwa tawasul itu tidak musyrik. Tapi terus pertanyaannya, apa setelah tidak syirik kemudian termasuk ibadah? Apa mau sekedar gak musyrik? Misalnya kan saged mawon kados kula ini ra sugih, tapi gak ora kere, tapi ora nganti sugih. Kayak kowe ini ora ganteng tapi ora nganti elek. Ya itu kan yo ora nganti ora bodoh, tapi ora nganti ngalim kan. Lah ya ora musyrik iku mlebune apa? Mlebune nganti ibadah apa mlebu sekedar gak musyrik? Selama polemik meneh, ana sing darani ya sekedar gak apa-apa. Lah, sing gak apa-apa dinut Ibnu Abbas. Ibnu Abbas itu nganti kapundhut meyakini nak sa'i bina Sofa wal Marwah gak wajib. Baik ahli sunnah darani wajib, wong NU darani wajib, wong Muhammadiyah darani wajib. Ibnu Abbas itu ulama besar, menangi Rasulullah puluhan tahun, darani sa'i bina Sofa wal Marwah mboten wajib. Alasannya di sejarah ngoten. Sofa wa Marwah itu dulu pernah banyak berhala-berhala, mulai Hubal sampai macam-macam. Karena orang jahiliyah juga melakukan sa'i, mergo ning kono ana reca-reca sing dianggap sakral. Wong Islam dikon sa'i, Nabi gak gelem. Nabi, kok sa'i bareng wak niru wong jahiliyah. Nganti ana turun ayat inna sofa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junah. Dadi mari perkara istilah Quran fala junah. Kowe nak kaji iku ya ora dosa. Sa'i bena sofa wal ora dosa iku mergo ana periode di mana sa'i iku dosa. Istilah Quran ora dosa. Ora dosa itu berarti tahu dosa. Mergo riyen wong zaman jahiliyah sa'i bena sofa wal marwah nggo ngurmati Hubal, ngurmati berhala. Sebab itu kenapa ngendikan tidak wajib. Wong istilah Quran fala junah, ndak apa-apa. Ndak apa-apa kan gak nganti mlebu napa? Wajib. Gak apa-apa segaku pangan. Ya berarti kan gak wajib, gak apa-apa. Kosong apa-apa. Itu masalah-masalah sejarah sing kental, nih, kental dengan aroma-aroma kemusyrikan sampai sak gedene Ibnu Abbas ngendikan sa'i itu mboten wajib. Mergo dalile inna sofa wal marwata min sya'airillah, istilah Quran apa, faman hajjal baita awi i'tamara fala junah. Ndak apa-apa. Jadi mun tradisi-tradisi kemusyrikan itu panjang sekali dan oleh Wahabi. Digawe trademark, ciri utama Wahabi itu satu mazhab sing nganggep sing ngono-ngono iku nganti dianggap sirik. Ora nganti, ora sekedar dosa biasa, dianggap nopo? Sirik. Jika biasa mawon tiang-tiang polisi Wahabi ngobong buku Said Muhammad, ngobong Ihya, ini biasa mawon, ndak beban. Kitab Sawariqul Anwar, kitab-kitab dulu ini biasa diidah. Ya biasa mawon, mereka ada merasa dosa, ini ngerasa ibadah. Dan ini kalau bolak-balik matur, kalau ini jagokan cerita, itu resikonya kalau agama di bawah kendali departemen. Lalu kulo niku nggih nate setuju dalam hal ini, dalam hal ini atau demi hal ini ya, dalam hal ini terbatas. Kelemahannya kalau mazhab itu dilembagakan oleh negara atau diatur oleh negara, itu bisa sekali ganti monarki ganti. Lalu kadang jaga itu ya masuk akal. Negara itu tidak usah melindungi agama, agama biar diri sendiri. Karena resikonya agama dilindungi negara itu, kalau negaranya ganti ganti apa ya, ganti monarkinya ya atau ganti penguasanya itu ya ganti. Kayak dulu resminya Irak itu Sunni karena pemerintahnya Saddam Hussein. Ketika Irak kiok, saya ini pemerintahnya Syiah. Nah, kalau negara itu misalnya Indonesia, nah pejabat NU, NU, sebenarnya pejabat Muhammadiyah itu secara negara di Muhammadiyah kan, atau nak PKS di PKS kan. Nah, nak terus alirannya udah aneh-aneh, si menang Mushaddeq atau Lia Aminuddin, sing aliran apa? Al Eden itu. Makanya agama itu yang kuat ya yang kayak kita-kita ini, kultural. Agama itu biar bersemayam di hati rakyat. Jika negara ini gonta ganti tetap Sunni. Ya karena ya bersemayam, kita meyakini Sunni itu ya karena misalnya kayak Rukin semua urip duwerekno kiaiku. Negara ini gonta ganti pejabatnya ora ora mati urip wis ngono iku. Itu pentingnya, ya itu tadi, pentingnya negara tidak usah ikut campur urusan agama karena resikonya ketika kebetulan monarki itu menang kayak kasus Wahabi. Ini ku ngeri. Ya betul gendor disebut sampean pikir. Guru lho Kiai Maimun niku menangi Mekah. Niku cek diulang empat mazhab. Jadi Masjid Haram ku nek ngaji ya ulama Hambali, Hanafi, Maliki napa menang. Jika riyen kados Bapak Hamka Haji Rasul, terus Syekh Bakir Jogja, ya banyak lah orang-orang Jawa yang alim di sana, kados Syekh Khotib Minangkabau, Bapak Pak Hamka Haji Rasul. Terus buyut kula ke atas sing mati teng mriku, riyen nyaman saja di Mekah. Warnanya empat mazhab ini sangat populer karena mereka orang-orang alim kaliber Syafi'i, Hanafi, napa? Lo tahu-tahu karena negara punya kepentingan, disaingi hanya ulama biasa. Jenenge Abdul Wahab ya kiai ngalim, ya kiai biasa. Tahu-tahu diplot oleh negara nandingi empat mazhab yang kaliber. Tidak sekedar nandingi, yang empat mazhab divonis setengah musyrik, terus tutup. Arab Saudi ini murni jadi mazhab nopo? Itu kelemahannya kalau satu mazhab di backup negara. Empat mazhab yang bersemayam di hatinya rakyat juga ngerti ini kabeh. Tahu-tahu jadi Wahabi. Kan kalau nanti tentang lebih yang nak cara jenengan terus apa sebaiknya ulama itu di PR negara pada di PR negara? Ulama tinggi, nah ulama apa di pinter atau di backup tuh, jadi malah ono panduan ini daripada di fatwa. Nah, nak sing alim tuh, ya di backup Pangeran tuh. Jadi jenis kayak aku sing Pangeran sih malu. Karena resikonya tinggi ketika di backup negara itu, kalau monarkinya ganti, ya, atau penguasanya apa, itu bisa seenaknya, ya itu tadi kayak Irak. Irak itu ketika kuasa Saddam pemerintahan resminya Sunni. Ketika sekarang Syiah. Iran karena pemerintahnya Syiah, resminya mazhabnya Syiah. Malaysia resminya dikatakan Sunni. Paling bagus Indonesia. Indonesia itu kan karena tidak ada negara memberi satu mazhab, ya terus ini sih. Ya resikonya meleset sedikit, orang Mushaddeq, Lia Aminuddin itu kan kecil artinya ya meleset sedikit itu kan. Tapi yang penting negara itu gak agama. Pak Harto pidato Muktamar Muhammadiyah, saya kecil dari kelompok Muhammadiyah. Kok muktamar ini yang muni mbah saya, mbah guru saya kan. Nggak buka muktamar apa ya, muni ngono pejabat arep apa ngono. Pokoke penak Indonesia itu sementing ora muktamar kelompok Mushaddeq pun mboten masalah kan ya. Enggak, kelompok Mushaddeq saya sebagai presiden pengikut apa? Itu enaknya itu. Sehingga kompetisi kita fair. Nak saiki jamaah tabligh menarik ben menarik, salah kiai NU ribet politik. Saiki Muhammadiyah menarik ben menarik, salah duwe dhuwit menarik, kowe ora duwe dhuwit. Saiki wong NU menarik krana apa bibe digune ya monggo menten dekne dikiat. Artinya terus kaya kapitalis ning Indonesia macam diuji secara pasar. Jadi sing menarik ya ben gede. Ora usah negara-negara. Kiai lagi menarik umat akeh, koalisi menarik bubar. Engko umat neh. Di pengaruh neh kok bubar. Tidak masalah. Cara kula setuju model Indonesia. Jadi kompetisi ini fair. Ada model toreko aku keras jadi sugih, ono model mubalig jadi sugih, ono artis tobat jadi sugih, ono Islam anyaran mualaf jadi mubalig jadi sugih. Bener santri dewi Islam mulai cilik ra payu kon Islam anyaran laris ra karuan. Nggih, cara teng nggen kula, teng daerah daerah santri. Nu paling ra seneng, nek ono Cina masuk Islam diundang pidato paling. Lah iya Gus, aku Islam mulai cilik ra tau pidato, kon Islam lagi 20. Gak terima. Nah, aku mulai cilik Islam ra tau pidato, dan Islam lagi 2 dino pidato ini sing Islam mulai cilik. Nah, teng kota kan walian, misalnya mantan biarawati atau mantan pendeta masuk Islam kan laris. Nah, teng daerah kula ora payu, Islam anyaran pidato sing wis suwe. Oh, itu memang masalah. Sehingga Wahabi sekarang, saya Abdul Wahab itu kan seakan-akan sejajar dengan empat mazhab yang populer itu. Bahkan yang empat mazhab kemudian dimusnahkan, disirnakan. Sehingga ada mazhab tunggal Wahabi yang menghukumi kekuburan musyrik, tawasul musyrik. Itu kan naik sekali. Ya untungnya dia sering keweleh, ya itu tadi misalnya delalah berdiri kerjasama sama Amerika dan sebagainya. Tapi sebetulnya itu tadi, kalau mazhab itu di backup negara, itu resikonya begitu. Negara kalau ganti penguasa itu bisa memberangus mazhab lain. Padahal mazhab lain itu kadang juga di antara kekayaan khazanah Islam. Ya kasus Indonesia standar, Indonesia Mesir standar. Mesir kan bebas mazhab. Oh, Islam Mesir mulai Syafi'i, Hambali semacam-macam. Termasuk Islam sing tarian perut, Cleopatra ya ono kuwake, Fir'aun ya akeh, sing nari perut ya akeh, sing ulama toreko nak nyebut Allah nangis di pirang. Indonesia. Toreko ning lapangan yo ono Indo yo wis pokoke santai Indonesia. Kiai jejer Rhoma Irama pidato biasa, jejer artis biasa, kok wiridan biasa. Ngono artis bareng ya biasa diam. Cara kula apa ngoten, timbang itu tadi, timbang ada kebencian di internal Islam itu tadi kayak Wahabi itu kan ekstrem sekali. Gue menghukumi kok musyrik lah, misalnya ini lah. Kalau wong tawasul dihukumi wong kurang kerjaan itu kan lebih terhormat. Menghukumi wong musyrik itu kan sangar banget itu. Ya misalnya wong orang kuburan dihukumi orang itu antik ya persis kuburan itu kan lumayan tuh. Musyrik, ngukumi apa? Padahal nek mlebu musyrik, nek pancen tenan musyrik, itu kan mlebu ayat إن الله لا يغفر napa? أن يشرك به kan ekstrim banget. Mana banyak ya cerita-cerita muridnya Sayyid Muhammad. Dan Muhammad itu berkali-kali debat dengan tokoh-tokoh Wahabi tentang beliau itu hanya minta, "Mbok aja hukumi musyrik, wes aku yang hukumi ra ibadah lah, pokoknya di korting aja hukumi musyrik." Wes gak gelem tenan ulama Wahabi, gak iso, kudu nate musyrik. Wareng debat, oh, suatu kita tak bocah-bocah niku, aja ngalime. Karena sampean kita primbon. Wong NU gak ngalim lah, kita primbon duwe. Mbok Silahul Mukmin, mbok apa duwe. Suwe-suwe Wahabi di akhir akhir saya Muhammad Joyo gitu, mulai populer. Itu juga banyak sekarang karangan-karangan saya Wahabi yang berpendapat ziarah kubur غير مشروعة. Tidak disyariatkan, artinya orang sunat. Jadi kayak kata, saat ini ulama Wahabi sing ngurting orang anti musyrik tapi orang apa? Sunat. Ya, mau kurang penggawean. Jadi kan ringan toh. Nah, cara kula ya, nah cara kula pribadi ya dihukumi sunat tapi jadi bisnis. Terus kayak rombongan ziarah Wali Songo ngambil selisih ya. Tapi sing hukumi sunat itu niat elek. Sing hukumi sunat itu terus apa? Bisnis. Ya, mari perkara ini. Wong nyatane pinggire Sunan Kudus, Sunan Kalijogo. Iku ziarah wali itu biasa. Orang menarik. Mergo wong rono-rono dhewe mlaku. Lah nek kuwatir nglibat ngebis. Nglibat ngebis nglibat ngongkos. Ongkos ya terusno dhewe kan bisa dhewe. Ya, itu kan bukti ya. Itu tekan sing darani sunat itu motifnya gue sunat, gue bisnis, ya wawa udah kok. Mbok tekane ning wali krana kangen, mbok krana terjerat utang nggih wong-wong napa? Ini misteri Tuhan. Paham ya? Jadi kalau cerita bahwa sejarah tradisi mendewakan Ka'bah itu jahiliyatan wa Islam. Mulai sampai nak delok teng tarikh-tarikh. Abu Jahal itu orang paling religius sehingga dilaqobi Abul Hakam. Senengannya ini istikharah Abu Jahal. Jadi gendone ngono cara sampean, Abu Jahal itu religius. Sama tak ceritani ini tarikh yang disepakati ulama. Sampai mungkin nak delok tafsir ayat wa id qalu Allahumma in kana hadza huwal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama awi'tina bi adzabin. Itu rata-rata ulama berpendapat asbabun nuzulnya itu begini. Abu Jahal sering itikaf di Masjid Haram. Nah, ini sering itikaf sampai dilaqobi Abu. Jadi ini yang merasa setengah-setengah untuk wangsit. Itikaf, ya Allah, iki ana ponakanku gawe pasal anyar. Ini ngaku nabi ketemu Jibril. Sing iku tenan ta ora, ya Allah? Nak pancen sing bener niku ponakan kula. Kula nu siap diantemi watu teng langit. Dikonsultasi nang Pangeran. Nak sing bener kula, ni Muhammad pateni. Jadi kok sumpah pocong. Itu kan sangat religius, ngadepi fenomena baru sing jenenge Muhammad, sing cek pernah ponakan dekne. Dekne delok teng tarikh. Karena Abu Jahlin ya'taliku bi astaril Ka'bah wa yaqulu fi du'aihi Allahumma in kana hadza huwal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama. Ya Allah, sing bener kula ora Muhammad. Nak pancen sing bener kula, Muhammad pateni. Nak sing bener Muhammad, aku pateni. Wah, entek religius. Cuma gini, ku Pangeran sirat religius iku mesti bareng kemusyrikan. Iku nak ndonga ngono, nak ra pinggire Lata mbek Uzza gak lega. Tapi ya bisa kok pinggire Ka'bah. Ya kok sampean ya. Nganggo podo-podo kelambi, tapi sing wis tau mbok ihram kan wis mbok simpen timbang kelambi sing ora tau mbok ihram. Nak wong kafir Mekah walian. Nak tawaf iku utuh. Mergo asal usule kelambi iku nutup dosa. Berarti nak kelambinan gak jujur. Mulane nganti saiki kathah aliran tarekat nak wiridan apa? Itu. Niku zaman jahiliyah ngoten, delok teng tarikh-tarikh. Khudzu zinatakum inda kulli masjid. Asbab nuzule kan wong Mekah niku nak tawaf iku utuh. Alasane kambi ku asal usule kok dosa. Mergo ana kelambi, mergo Nabi Adam dosa terus blodor. Fatafika yakhsifani alaihima min waraqil jannah. Berarti kelambi asal usule kok dosa. Nah, ini kata tarekat gendo-gendo niku sing aliran-aliran gendo sing aneh-aneh niku. Nabi wiridan, lampune mati terus napa? Utuh. Rupanya sejarah aliran rupanya panjang. Mesti aneh-aneh. Lah, Abu Jahal ngoten niku. Mulane terus diturun teng disongo in tastaftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. In tastaftihu, lamun jaluk kejelasan sira ya Aba Jahlin. Kowe nak jaluk kejelasan sing bener sapa? Faqad ja'akumul fath. Saiki wis jelas sing bener sapa. Ya niku akhirnya Abu Jahal badhe donga ngoten, lalu ana kejadian perang Badar. Abu Jahal mati. Niku terus turun ayat in tastaftihu faqad ja'akumul. Abu Jahal, kowe nantang sing salah mati. Kowe saiki nyatane mati. Berarti sing salah ya kowe. Tapi inti dari cerita ini betapa religiusnya Abu Jahal, konsultasi tentang sing bener dekne ta Muhammad niku ya'taliku bi astaril. Jadi nyekeli kiswah Ka'bah mbek donga, ya Allah, sing bener kula ta Muhammad? Iki bingung tenan. Berhubung bingung tenan pun. Endi sing bener ya sing urip. Ya kok kowe api santet, endi sing diwaduk adu ilmu, sing kalah ben modar. Wong jaduk-jaduk kok ngoten senengane adu napa? Wong kanca kula sing seneng ilmu klenik ngoten, cerita kula, Gus, kula dengan Islam, tapi dengan Islam. Kula nembe adu jaduk itu dikon. Tapi kula 50-50. Maksudnya piye? Ya kula rawan kalah, Gus. Ya nemen. Ini ibu ya ibu ya menang cek kalah terus ibadah apa? Mati mati, wae urip urip, aneh aneh. Itu dulu begitu. Paham ya? Artinya apa? Itu tadi kalau boleh balik matur. Ka'bah dengan segala sesajennya itu tuh wajar. Terus Islam sing mirip niku delalah aliran Syiah. Syiah itu paling percaya tawasul. Sampai meyakini ono Imam rolas sing ditunggoni macan, ono Mahdi. Lah, Islam masuk ning Indonesia rata-rata sejarawan darani Islam Syiah. Cuma buatan Syiah kados Khomeini, buatan Syiah Imamiyah, buatan Syiah Zaidiyah. Sebagian sejarawan darani Syiah Ismailiyah. Jadi Syiah tapi sing ora pati anti sahabat. Sehingga Islam teng Indonesia dekat dengan tawasul. Lalu Islam teng Indonesia itu unik. Ulama itu tetap anti Syiah, tapi perilaku yang mirip nopo Syiah. Mergo sing percaya jimat di Syiah. NU percaya nopo? Jimat. Jadi pokoknya anti. Islam Indonesia itu serangan disipati. Oh, ulama Yusuf Qaradawi lah keteng Indonesia ngeluh sirah ini jenis Sunni ya apa Syiah apa ya. Wong Hasyim Muzadi nate pidato cerita. Saya itu berkali-kali ketemu atas kedutaan Arab Saudi, ketemu di besar Arab Saudi. Yang tak kok ngono bingung. Sebetulnya saya ini nyumbang NU, tapi cek mau kuburan. Berarti dia kali itu tidak sirik, itu bagian dari tradisi. Oh, bukan sirik apa? Tradisi. Ya wong Arab ya pintu ya mantu-mantu itu beberapa paham. Mergo pantes-pantese wong tamu kok bantah. Ya kan ora jelas. Ya mantuke tamu kan ora jelas, mantuke setuju apa wong pancen pertamu kok bantah kan ora sopan. Tamu kok kurang ajar. Tapi memang Islam Indonesia itu sehingga di bagian yang kita pakai juga ala Syiah. Sebab itu nganti mati orang arah kata Abu Bakar Umar orang arah. Sing ana mislu Zainil Abidin Ali wa Ibnil Baqir khoi. Sing ana Sayyid Bakir, Ja'far Shadiq. Jadi kita kan antik banget, antik antik, anti Syiah tapi di ala napa? Syiah. Ya damai ae ora paham. Ya wes santai, tetap nangis, ya tetap Sunni, ya tetap nglakoni ibadah napa? Iya, ya gitu ya, udah HP urip nganti saiki ora ono apa-apa. Ya tetep Zainil Abidin Ali wa Ibnil Baqir khoi wali. Api-api wali Sayyid Bakir. Ibnil Baqir khoi wali. Syubbihu bil anjumi zuhri mislama qad ja'abit. Santai. Ya semaling ngeri sampean tuh mau ono di bab berjanji ono Abu Bakar Umar mboten enten. Sing ono mesti ya keluargane Nabi ya. An Bahri ilmi Dafiq walisani Qur'anin nanti awal hati ulama inna Sayyidina Abdullah bin Sayyidina. Mergo Abdullah bin Abdullah keluargane Nabi, mulane wong Syiah mau pakai. Mulane dibalik inna Quraisyan kana. Lah sing aran berjanji kita sami. Beliau terakhir man ila berjanji muntama. Ini yo yakin mergo nasabe do Kanjeng. Nasabun ka anak kullatun. Nah, ngelemi awake dhewe aku iki wong sing intisabe do Kanjeng. Nah, lewat Sayyid Ja'far Shadiq. Lalu disebut-sebut ya, Sayyid Bakir, Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid itu tadi sing cara Syiah disebut Imam Isna Asyariyah. Di cara Syiah Sayyidina Ali, Sayyid Husain, Ali Zainal Abidin, Ja'far Shadiq itu termasuk kelompok Imam Rolas yang abadi. Ya, termasuk sing buka tawasul ning berjanji ini mislu Zainal Abidin Ali wa bil Bakir. Ya kan gak roh Bakir maksud dia ora ini bukan. Roh ya saya Bakir Gunung Tidar sing mati tanah Jawa tukaran ambek Arya Penangsang, tukaran ambek sinten sing mangan siang riyen apa? Wis terkenal mitos Jawa ra sing jimati tanah Jawa mergo dhisik akeh jine ra Sayyid Bakir. Tukaran ambek nopo wis pokoke mitologi Jawa ra. Ini mergo Sayyid Bakir itu legendaris. Legendaris Bapak Syiah, mergo Sayyid Bakir itu tak kelompok ambek Sayyid Ja'far Shadiq, Sayyid Bakir, Sayyid Ali Zainal Abidin. Jadi Ali Zainal Abidin bin Husain bin. Nah, Sayyid Ali Zainal Abidin duwe garwa putri Cina. Jadi sebagian riwayat anaknya adike Kubilai Khan. Jadi aneh. Ini pancen tenan, cara kitab-kitab lah di putri Cina. Sebab itu Cina ketika masuk Islam teng Indonesia, Cina kayak kakak ini gini. Lan hampir Wali Songo duwe selir sing turunan nopo? Cina. Bolak-balik ya ala Syiah, mergo Syiah dhisik genge Syiah, Sayyid Husain iku garwane. Bolak-balik ya mirip-mirip Syiah. Tapi dia kan damai, Syiah. Tetap kita anti Syiah. Lah hebatnya kita kan tetap anti Syiah. Syiah kurang ajar, besok sahabat ora cocok. Nah, ini kita ya anti Syiah, tapi berperilaku ala nopo? Ya kok kiai Jawa paling. Mau ini bid'ah, perilaku harian ya bid'ah, ini tertib nyetel beda, ya tetap ngritik bid'ah. Gue nak Islam Indonesia ngritik bid'ah ya jalan terus, perilaku bid'ah ya jalan. Ya damai itu cek dulu. Itu kan, ya mau sampai gue ya. Mulai dari kulo tadi cerita ya bahwa menyangkut tawasul itu polemik mulai dulu, mulai zaman sahabat ngantos sama. Ahli sunnah meyakini tawasul itu sunnah. Nak si sinten Wahabi meyakini itu musyrik. Syiah meyakini wajib malah tawasul. Syiah itu percaya sekali dengan tawasul. Sampeyan delok nak pesta Karbala. Wong dicacahi dhewe sirahe mergo bayangno lukane Sayyid Husain zaman dibu. Kayak apa orang Syiah nak 10 Suro oleh meringati kapundhute Sayyid apa? Husain. Karbala kayak apa sucinya? Jadi makom-makom Sayyid Ja'far Shodiq, terus sinten makom Sayyidina Husain, wah, sakral sekali, paling percaya. Jenenge ziarah ning kuburane wali tradisi si adik kan. Ya kita jadi dalam hal itu ya. Ya tapi ya kita mau ngaku nopo? Iya. Kulo lagi sering ziarah, bertakoki santri sarang sing. Berarti jenengan si A, ya si A. Ya tapi aku tetep ngritik si A, ya. Wae ngritik ya ngritik, wae niru ya niru, gampang ngomong kok repot. Tunggale wong Indonesia kan ngoten, wae nasionalis mahasiswa nyita KFC, ya sing bendinane KFC yo sapa? Ora ngomong iku to. Iya, mahasiswa-mahasiswa wae nasionalis kan sita KFC, sita apa? Engko sing bendina marung ning KFC ya sapa? Ya wae marung ya marung, wae anti ya napa? Ya sampean wong wedok, wae kudu wedok suwetan ning mari fitnah. Wae edan ya edan. Ndak apa-apa, Pengeran wis maklumi, manusa ya ngono iku ora masalah, ndak apa-apa. Pengeran wis roh manusa iki imane sepiro wis model. Pas istighfar ya nangis, pas kurang ajar ya tenang. Tenang. Wajar ya, pasti asli apa sunni-sunni gak masalah. Tapi kan gak konsisten, sing tau konsisten iso apa ning dunya. Wae seneng sego, mangan sego, gedang goreng, wae telo ya telo. Ini biasa kayak gak ada apa-apa. Paham gitu? Terus menyangkut syirik itu sesuatu yang sensitif. Mulai benar saya Muhammad tua setuju. Kalaupun gede, gue itu hukumi syirik. Misalnya di korting, lah itu tidak syirik. Misalnya mau orang sunat, kalau tak, saya gak gelem mau Wahabi, itu tak hukumi apa? Padahal itu kortingan, pokoknya itu hukumi musyrik lah. Cara bahasa kasar ini penting kita aku tidak, lah, rabu lah, tidak. Mana tidak gitu. Itu kitab Sawariqul Anwar, kitab beliau. Nah, murid saya kan kalau benten. Nah, cerita. Dengan sani. Nah, cara kula ya itu tadi lah. Kita menghukumi tawasul itu hukumnya kayak apa ya? Ya bener ki kuburan Wali Songo itu rata-rata pengelolanya kan ulama syariat. Ditulis di pintu kubur. Mohonlah kepada Allah, jangan mohon kepada wali. Itu artinya ini wong ziarah. Berarti kan dianggap rawan musyrik toh. Nanti dipandu bomo itu berarti dianggap rawan. Itu yang minyak ya, mandu tapi minyak. Nanti dipandu ya berarti dianggap rawan. Mohonlah kepada itu panduan tapi yang minyak. Maksudnya kan dianggap gue rawan apa? Musyrik. Tapi sing mandu niatnya ya apik ben ora musyrik. Mbah wis Pengeran piyambak sing pirsa ora kena disifati to Islam-Islam Indonesia. Misalnya ekstrim dilarang ziarah kan tegas atau ditulisi sunat nopo ya kan rawani kan resiko, jadi tengah-tengah mohonlah kepada Allah ya wis suwe ya entuk ya trik-trik kata iki kan akal-akalan itu terus diwarai pinter dhewe. Wa wa ta apa mun kula terus nang wa wa ta apa alladzi dan ansha'a kang gawe sapa lagi e khalaqa sing gawe sapa lagi jannatin ing pira-pira perkebunan e basatina tegese pira-pira perkebunan ma'rusatin kang bertandang utawa kang den cagaki kados kurma napa kados anggur, kados ma'rusatin kang diyupi-yupi utawa dicagaki kados buah-buahan sing butuh cagak niku kados anggur, kados bi anir ma'rusatin kang den cagaki e mabsuthatin alal ardi utawi kang apa wong Jawa riyen iki cuma ane ya sing lain ora dicagaki ya pokoke kaya anggur kaya napa semangka sing biasa dipangan iki jenis ma'rusat mabsuthatin iki sing den belal alal ardi ing atase bumi kal bitte kok jenis semangka ya maksudnya kaya semangka kaya anggur nek boten dicagaki ya ngisor wa ghairu ma'rusatin lan sing ora butuh cagak di anir tafa gambar entos dhuwur. Apa jannat ala sakin ing atase napa jenenge? Satu napa batang kan nakhli kaya dene kurma. Wa ansa'ala nukulna sapa wa nakhla ing kurma wa alan tanaman mukhtalifan halis beda-beda apa ukuluhu rasane ikilah zar. Samaru tegese beda buahe wa habbuhu lan bijine. Habba wa inaba wa qadbain. Fil hayati ing dalam tingkahe bentuke wa milan rasane. Wa zaitun lan zaitun minyak zaitun wa ruman lan ruman. Ya nama nani delimo tenan ku. Mutasabian ingkang serupa. Kula nu gadah guru kathah, bapak kula kathah sing Mekah. Jadi nak guru kula nak cerita, Ki Jawa itu tukang ngakali, barangnya ra ono lah iso maknani. Misale wa zaitun demi wis apa, padahal ngerti nek ning Jawa ra ono kok ono maknane. Mestine nek ning Jawa ra ono ya ra ono napa. Nah, tapi tetep ono maknane. Waktu ini demi wit lo apa ya ora ora. Piye iki dhewe ora ora. Muni lo ya tahu gurune dhisik maknane apa. Mulai kok murid sing ora ora muni alu bareng. Mergo tulisane alif lam wawu. Pas gurune dieling diwaca lo. Tapi muni lo ya ora paham deh. Pas sing wit apa ya ora apa. Tapi wong dhisik-dhisik muni lo ya muni lo. Mulane jare guru wong Jawa, Kiai Jawa itu kang bodho, barange ra ono kok ono mak. Nah, ra ono ya ra ono. Mulane akeh kejadian pas barangnya sensitif. Contohnya ndok. Ndok niku Nabi ngalalno. Kewan ndok Nabi ngalalno. Ki Jawa ana sing maknani ndok iku trenggiling. Lah akhirnya mangan trenggiling. Lah kiai liya tetep ngaramno, mergo ora ndok ora trenggiling. Itu kali kok sinjab. Sinjab itu ana kiai sing maknani bajing. Bajing loncat itu. Padahal sinjab misalnya ning kitabmu en dikategorekno haram misalnya. Jadi bajing haram. Ana kiai maknani ora bajing berarti sing iku salah. Wah, akhirnya jadi polemik terus, ada saraton. Saraton ning Mu'in masuk kategori haram. Lagi kiai-kiai Jawa akeh sing meyakini kepiting halal. Mbok krana enak, mbok krana halal ora. Akhirnya saraton maknane ora kepiting. Pokoknya sing haram itu yo ora saraton ora kepiting. Tetapi ini mujid gambarnya mirip kepiting iku lho, sing ning laut mlayu buanter cilik iki. Lah pancen yo ora enak to wong cilik ora ono daginge. Nah, kepiting enak, keberatan dene apa jarane napa? Wes ah, sing ngaji kula teng mriki tau mondok teng pundi mawon tak tantang nek iso mbuktekno nek saraton maknane kepiting, sinjab maknane bajing. Wong kula ketemu kiai sak ngalim sak Jawa sampai sak Arab nate wawancara mbek kula nek tak takoki ngono-ngono. Ya nah itu ya akal-akalan itu gelem ra gelem ya muni akal-akalan. Ya itu tadi. Kita ini kalau sudah bersentuhan langsung barang ini mungkin bingung. Itu tadi misalnya nih, dan kitab-kitab kados Mu'in Wahab kan wonten data al muharramat kaza wa kaza misalnya anwaul muharramat. Di situ disebut termasuk saraton. Kesaraton itu dianggap hewan amfibi, bisa hidup di darat, bisa hidup di air. Orang cuma nani kepiting, berarti kepiting haram. Kulo tidak ada guru kathah, sing meyakini kepiting haram di kuatas, sing meyakini haram di kathah. Nah, aku ya kalau sing halal lisan, tapi nggak sing haram. Nah, pokoknya ada halal, ada haram yang milih halal tuh. Juga lebih bodoh. Senin, Selasa milih apa? Senin. Nah, urusan itu kan, umum yang milihnya gampang. Nah, orang rasa dalil-dalilan, akan milih halal, ya haram, ya milih apa? Halal. Itu kan nggak bisa dalil. Lanjut, itu tadi misalnya ke pulau mana nih? Kita nak mana nih mani loh. Wa anzalna alaikumul manna wa salwa, mana nih blendok. Blendok itu pokoknya barangnya lengket sing nemplek ning wit. Lah ning Jawa anane blendok itu barang ra enak. Kok doyan blendok. Akhirnya nak sing kiai adil mani sejenis makanan sing anane ning Arab ora apa Arab. Akhirnya maknane yo ada sing kacang Arab. Lah padahal Arab malah ana kacang kan. Bodohnya orang ngakaline kan nganti saiki wong kaji-kaji darani iku kacang Arab. Padahal mbok impor ke India, Arab dhewe. Tapi kan mulai dhisik kiai ini nak mangani adas itu kacang. Wong Arab dhewe ku sadar ora ono wis napa. Ya itu artinya kan kiai-kiai butuh bahasa Arab itu ada maknanya. Sementing dia ada darah bento, ya kan repot kan. Oh, kula selawase mulai cilik anake kiai ya dididik kiai. Niku angger Lho, nate ngaji kiai hikmah, kiai tukang jugur. Maknanya kitab Tibbul Hikmah karangan Imam Suyuti, itu kitab karangan Imam Ghazali kados Al Aufaq. Nah, oke, jero kitab jugur-jugur, tapi orang mandi kan. Ini kan maknani kan raciane ilmu dukun nak mesti kau wit iki, wit iki. Lah, ono Mbah, wit ning Jawa. Paling yo anak ning Jawa sejenis otok. Tenan to ora, Mbah, jajal nang ra mandi. Mergo wasate mesti bahasa Arab. Misalnya pohon samurah. Samurah wit opo? Ono sing maknani ning gambar mujid itu mirip wit opo? Dipadakno wit iku. Ono sing mirip iki. Ya kan mirip-miripan. Meneh mujid kuno kan gak warna lho. Mergo godhonge kembar, bapane kembar. Itu masalah-masalah itu tadi saiki ndok. Ndok itu nak teng Jawa rak mirip trenggiling. Ya, kewan sing nak dicekel terus mungker, sing kulite kuat. Niku tangga kula nate entuk niku. Niku kiai-kiai bantah-bantah, sitok muni darani halal, sitok muni darani. Era kula, nah, era kula ya gampang. Yang jelas doyan mangan ndok ora pati sugih, wong sugih ora pati selera, mangan ngono iku ora kepengin. Tapi nek kepengin ya pangan. Berarti halal. Yo nek kanggo wong melarat sing kepengin, Pangeran maklumi. Dadi lah anak sing sugih iki doyan ya wong rakus. Wong melarat yang mangan daging trenggilinge kok melok ngrebut iku kan ya wong dolim. Sing juga ya ben mangan sate ya. Juga ada bajing lho, bajing nopo? Tupai. Tupai, keyakinan kiai mriki nak tupai itu halal wae, rata-rata nak kiai mriki. Haram. Berarti kan melok maknani sinjab tupai. Mergo wis kadung sinjab ning kitab-kitab dikategorekno kewan nopo? Nak sing maknani sinjab halal, iku halal alasane sinjab ku iku lho, mirip tikus. Lah, bajing mbek tikus jabare kan padha kan. Ya repot kan, yo mirip. Wong bajing tikus itu mirip kabeh nek nang gambar. Lah, nek sampean takok, lah buntute kan beda. Lah, nek gambare kok ngaruh. Buntute akeh. Gambar mesti ra penuh, ketemu to. Kok malah nyual buntut bar. Ayo kan masalah ini ngoten niku. Mulane bener Imam Syafi'i ngerti takoki kewan ora iso jawab, bingung. Imam Syafi'i nate mlepuk, nate pokrol. Imam dia mlete-mlete. Kiai sopan nak periode wong Jawa. Wah, kiai wajib sopan. Nak riyen mboten mlepuk-mlepuk. Mas Abdul Qadir malah nemen. Abdul Qadir nak ngendikan أنا نار الله الموقدة أنا تلهب الأحوال أنا بحر بلا ساحل أنا نار الله. Imam Syafi'i nanti ngendikan ngeten. سلوني أجبتكم بكتاب الله. Kowe takok apa wae aku di dalil Qur'ane. Yang kan Imam Syafi'i kan takok carane sholat, carane zakat. Ini sampai melepuk. سلوني أجبتكم بكتاب الله. Kowe takok kowe tak jawab untuk kitab. Mergo ning kitab buah kan ono gitu. Misal ini Pak Ikhron, Pak Ikhron. Misalnya ning Quran kan wonten ومن قتله منكم متعمدا فجزاؤه مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة. Wong sing mateni kewan ning tanah haram iku kafaroe nyembelih kewan sing mirip. Jadi misalnya mateni apa, dimiripno kewan apa, kafaroe ya iku. Kemangsane Imam Syafi'i kan takok, nak mateni burung unta kan kafaroe nyembelih unta. Lah, nak mateni manuk doro kafaroe nyembelih wedhus. Nyongkone kan ya manuk doro tau burung unta. Jebule wonge takok, ما قولكم في قتل الزنبور. Lah, nak mateni kumbang, Imam Syafi'i. Pusing. Waduh, kumbang. Golek tarai. Ini kan pusing. Piye Nabi ngomentari sahabat sing pas ikram mateni napa? Ya, zaman terus takok piye hukumnya mateni nyamuk mbek lalat. Takokane selera rendah, takokane mateni napa? Lalat utawa nyamuk. Wah, sakit pusing. Saya tak golek sing itu أجبتكم بكتاب الله, takokane barang-barang jelas. Itu kali kita jadi kiai kan, kiai itu daerah Sarang mungkin kulo nggak bisa kira. Beda-beda pendapatnya. Malah cendet. Ini gua harus muni halal, muni haram. Nanti saya kira itu ya halal atau haram. Ya, nah, ini kalau takut, nak cara jenengan ya, nak wong juga bingung, di murid suarane ya. Dan lagi melarat, rata mangan daging ya panganan kono. Zaman akhir sing haram karek nyolong. Biro-biro cek mangan kewane Pangeran langsung, itu kan liar. Lah, nak manuk cerdas saiki kok. Lah, nak sing wong ya haram perkara nyolong. Mereka itu tadi ya. Masalah-masalah kewan lah wis bahasa Arab. Niku bingung maknane ini kok opo. Mulane kados sakniki khimar. Khimar itu salah tahar. Khimar, khimar, khimar. Sakniki kados zebra niku sampean misalnya jadi ulama takok, hukumnya mangan zebra iki mirip jaran apa mirip khimar? Padahal zaman Nabi ngaramno khimar. Nabi itu mengharamkan khimar wahsyiyah. Mlebune ning opo ya? Saiki welut. Welut itu mulai Banawi Banten, selawase wong Arab iku ngenyek Kiai Jawa, Kiai elek. Mergo الجاوة تأكل الحية. Kiai Jawa mangan ula, mergo wong Jawa mangan apa? Ada wong Arab nak rong Jawa kiai lah dinyek. Wong ngalim ngopo di pakanane napa? Mulane sampai zaman Banawi Banten niku muridé ana sing khusus ngarang kitab Al-Belut. Ning kitab-kitab NU napa malih NU sing cek klasik atau teng Kediri sing kathah kitab judule napa? Al-Belut. Kesaking mangkele dituduh mangan napa? Nah, misalnya sama kita hukumnya welut itu piye? Niku wonten kiai bantah-bantah nganti 3 dino ya, di kitab tak bodo-bodo, mau ngukumi hukumnya mangan apa? Masalahnya mazhab Syafi'i pancen anti ning masalah kewan sing amfibi urip ning darat sampai air itu haram. Lah, terus ukuran amfibi ku piye? Nah, Syafi'i dia murid, muridnya ora sing ya amfibi ku ya sing iso golek mangan ning darat, iso golek mangan ning banyu. Ya kaya kodok, kodok kan contohnya jelas ya, jadi ya, ning darat iso golek mangan, ning banyu iso golek mangan. Nah, kodok, ya ini nak welut. Welut itu nak ning darat golek mangan. Lah, ukuran golek itu piye? Apa sekedar golek tetep pak antuk, apa ya golek ora entuk lah contoh. Akhirnya dibatasi mek waktu. Nah, ning darat 3 dino kuat, ning laut 3 dino kuat ya yang piye nek ora kuat. Ngono masalah ono cerita iwak lele dari kuat, waduh, ora haram. Mulane kita kalau ulama sing mau mangan iwak lele mergo dikategorikno apa? Amfibi. Lah, nak Syiah mau mangan iwak lele perkara ora bersisik. Mergo sebagian ulama Syiah meyakini kewan sing ora bersisik ngono haram. Jadi kata welut lele itu haram. Haramnya mergo ora ono napa? Sisike. Jadi aneh-aneh mazhab ku pancen. Mazhab kita enak, pokoknya gak celeng, gak asu, gak nyolong. Cara kula ngoten, kok gak celeng, gak asu, gak nyolong. Ojo kaya kerusuhan di Jakarta, bareng dene nyolong nyolong jarah, dibeli dijarah. Sing dijarah niku daging apa? Celeng dibalik nomor kok haram. Nah, sing dijarah daging sapi ha? Nah, itu bedanya apa? Iku ya jarah. Jadi wong Islam fasik lagi dan mikir. Jadi ya padha marane, kan fair kan. Iku apike Islam Indonesia. Jadi kok fasik lagi jadi mikir. Ini mulane wong Islam Indonesia fasik lain dicolong mesti berat. Ini semua nyolong babi. Mergo babi ha? Mulane maling iki apik, isih ora halal haram. Ini nyolong mesti sepeda motor berat. Ini tetep mau nyolong babi. Wong mesti maling Islam. Isih mikir, nak nyolong babi haram. Tapi nak nyolong kambing halal, wong kabeh halal. Yo ngono iku yo artine bukti nak iman. Dadi isih gowo iman. Mulane dari Kanjeng Nabi sampe nak mlebu neraka asal ana imane dintas. Mergo maling wae mikir. Nyatane wong Islam gak nyolong babi. Ya kok pinter sih. Ya mau nyolong duit ning bank kono bungane haram. Lah, duit kiai halal. Ya malah nyolong duit wong biasa kan ini. Repot. Jadi bukti iman ini, tekan nyolong milih sing kewan halal. Oh, colong oleh nyolong babi, arep nyolong babi kono. Nyolong nyolongi nggih ayam, kambing apik kan. Artinya sing dicolong barang napa? Halal. Ora karu-karuan. والزيتون lan zaitun, boh manane ya zaitun, baru mana lan. Ya, rata-rata lagi Jawa mana rumah, jadi tapi gue jadi mau tenang gue, orang sing roh sapa. متشابها hale saling serupa ورقهما apa buahe zaitun lan rumman halun dadi hal وغير متشابه lan ora serupa. طعمهما apa rasane zaitun lan rumman. كلوا mangan sira kabeh من ثمره saking buah-buahe ikilah samar iku wa إذا أثمر nalikane berbuah apa samar قبل النضح sedurunge mateng. Wa atu lan ngekeki sira kabeh haqqahu ing hak-hake panganan yauma hasadi ing dalem dina manene pakanan bil fathi lan fathi wal kasri lan kasri. Minal usyuri sanging 1/10 zakat. Aw nisfi utawa 1/20. Di separone usur berarti 1/20. Jadi minal usyuri sanging 1/10 aw nisfi utawa separone 1/10. Luwe maksudnya luwe ringan. Ojo boten 1/5, nah, 1/5 kakean. Jadi nisfi niku 1/20. Tapi nggih pokoke ngoten kados ngene kitab-kitab fikih. Nak tanduran disirami nisful usur, nah ora disirami ke langit langsung usur. Wala tusrifu lan ojo israf sira kabeh bi ito ikul iklan ngekekno kabeh. Fala kok mongko ora tetep liya likum kedue keluarga sira kabeh apa seun perkara. Inna usatina awal la yuhibbu seneng sapa wal musrikin ing wong sing israf. Ail mutajawizina tegese sing liwati batas kabeh mak ing perkara kuda kang den batesno apa malah kedue wong akeh. Wa minal an'am lan Allah gawe minal an'am. Wa minal an'am. Tegese gawe sapa Allah minal an'am saking raja kaya hamulatan ing barang sing iso digawa solihatan tegese patut lil hamli maring den bebani alaiha ing atase an'am. Kal ibili kaya dene unta al kibari kang gedhe. Wa farsa lan kewan sing iso digawe lemek. Mesti kulite iso digawe lemek. Ela tasluhu tegese ora patut apa kewan lagu maring di napa ditumpaki kados wedhus ora iso ditumpaki tapi ulune iso digawe lemek, digawe macam-macam kados teng ayat wa min aswafiha wa ubariha wa asyariha asasa wa mata'an napa ilahi. Kal ibili kaya dene unta asigor wal ghanami lan wedhus. Asigor ingkang cilik wal ghanami lan wedhus. Sumiat dinarani apa kewan farsan ing fars. Li annaha krana sak temene ikilah kewan kabeh kal farasi kaya dene lemek lil ardi maring bumi. Li dunuwiha krana parake ikilah kewan minyak sange aku. Kulo mangan sira kabeh. Ana wae. Oh. Kulo mangan sira kabeh min masange perkara rozaka ingkang rezekeni kum sira kabeh sapa Allah. Wala tatabiulan aja anut sira kabeh kutuwati setan ing pira-pira dalane setan, tara iku sing pira-pira dalane setan. Fitahrim ing dalam halal wa tahlilan halal. Fitahrim ing dalam ngaramno wa tahlilan halal. Inna usatune setan laku maring sira kabeh wa duwe musuh mubin ingkang jelas. Ai bayinul adawati tegese banget oleh musuhan.